Thank you.
Sengkut berikut kubergut ngayai katediro asung swagoto manem romo gumpalaning butoyok mamre suko mamit pronokang akaryona tiasing sasomo wimboh wimboh hamba barkasing kondomulyo hajat ingkeng kawangku pejeringan bopo joko susilo ibu Sukarmila porotamu wahyane mangsa kala jejering pambiwara gionar buka kori wengening pahargian dawepun Sri Pinahargya penganten sarimbit Rorayu Putri Yulianti Ahli Madya daup kalian Bagus Sigit Adi Handoko Ahli Madya ingkang kawangkut dene panjenengan Bapak Joko Susilo kalian wontening dukuh manggal Desa Banjarharjo Kecamatan Kebak Kramat Kabupaten Karanganyar asung swagoto manem bromo jejering pambiworo kepareng aturaken menggah lampahing tata cara ingkang wus rinantam rinakit dening keluarga ageng Bapak Joko Susilo sekalian lamat-lamat kapiwado larasing ketawang pangkur ngernas cokro baskoro Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun katur dumateng panjenengan para pinisepuh sesepuh minggahipun dumateng para pepunden ingkang waspana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang satupados pinapeten. Para pangemban pangbating praja satriya nagari kang mongko dados pandang panduming para kawula tasih ingkang winengkuing kamulyan. Ngerso panjenengan sangya tamu sinedhakan kakung putri ingkang mahambek darmaning mastuti ingkang winengkuing pakurmatan. Sumrabah dumateng poro kadang sutresna pametri budaya ingkang memardi martawaning budaya adiluhung ingkang winengkuing suka Basuki. Winah yo wis dumugi wahyane mung sokol kinaryo hambuka kariwenganing pahargyan ingkang kawengku panjenengan Bapak Joko Susilo sekalian. Dinten pinilih Sabtu kliwon malam Minggu Legi katitim surya kaping gang 11 April warsa 2017. Panjenengan Bapak Joko Susilo sekalian kabeh bleran bagya mulya nedya kebaru netepi jejering tiang sepuh ngentas pitulus mahargya suto amiwaha siwi putra kinasih ingkang sesilih pun retnaning ayu Roro Putri Yulianti ahli madya ingkang wis kawasa minengku dening priya Bagus Sigit Adi Handoko ahli madya putra kakung panjenengan Bapak Sumadi Hadi Suwito Ibu Supriyatin Sawargi tebih saking jalan duku nomor setunggal RT kalih RW sekawan jajar Lawian Surakarta Hadiningrat. Para legah para tamu sinedahan kakung putri ingkang winengkuing pakurmatan sedherekipun jejering pambiwara hanglajaken nusatitan ladat widiwidana lumadining upacara murih rancak gangsar lumadining tata cara wiwitan tengahan pungkasan sumangga sareng-sareng kula dherekaken ngaturaken puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala karena sedaya peparingipun rahmat hidayah sarta inayah satemah saged anjalari panjenengan dalasan kula kempal manunggal silaturahim wonten madyaning sasana pahargyan kanthi hambabar swasana tentrem lair terus sing batos. Para tamu pambiwara kiya kepareng ngaturaken lampah-lampahing tata cara murih mboten tumpangsuh lumat dene upacara ingkang kagelar ing mangking kawengku Bapak Joko Susilo sekalian. Sepisan pamboyo penganten putri saking sasana panti busana arsa manji wetri sasana wiwaha kinacara lenggah kanthi anggono raras wonten ing sasana kursi badra yasa winangun tumuling mangke boten betamis dangu katungko rawuhipun Sri Pinahargya penganten kakung saking sasana Paleman arsa manjing wontening sasana pahargyan nulya kadanan lumadining tata cara rumentahing pangandikan pasrah saha panampi paripurna sinambung lumadining tata cara linangkung nenggih wisudan dawuhipun Sri Pinahargya penganten sarimbit miwah rerangkyanipun tata cara kurubungan kacar kucur tampa kaya
dahal sekol walimahan berdekati kalat julmat diri toto cereng acarani rawuhipun kadang sinorwet bibisan saking sasono pareman arso manjing sasono wiwoko kanthi legah ing sasono kursi pidiji poro tamu sasabaripun kadang besan wasamto lenggah ing sasono pahargian tumuli toto coro sowanipun kadang karang taruna mudha-mudhi wonten ing dukuh manggal ingkang kepareng ngaturaken tondo tresna taliyasih tumanduk mring sirubagya penganten sarimbit paripurna tata cara sungkem pangabekten penganten sekalian gya angres padane mring sudarmo nyuwun tambahing donga pangestu purnaning tata cara sungkeman ing mangke lumadhe kang tata cara kalajengaken nenggih panjenengan Bapak Joko Susilo miwah gotrah keluarga kepareng daya-daya asung swagata manem Rama tangkeping tata krami ngaturaken hayu basuki rawuhipun hadika para tamu sadarung sinartan ngaturaken raos agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan lumadhe tata cara sinambung poto pakurmatan telasan poto pangeston saya saking keluarga penganten kakung punapa dene keluarga penganten putri para tamu tata cara upacara pahargian paripurna ing mangke mbok pilih kinarya tandha yektine penganten sekalian wis kabedhol saking sasana palenggahan jumeneng wonten sangajeng kori gapuraning kamulyan jinejeran rama dalipun wah para kadang hamong rawuh cehna sungkur mat kondoripun para tamu sidhang kakung putri ingkang winengkuing pakurmatan kanthi asung putyastawa mugi lampahing tata cara purwa madya wasana lulus wilujeng niskala nuwun nuwun Yotamu sinedah kakung putri ingkang widangkuing pakurmatan ingkang salajengipun tumapak inggati lumadining tata cara sepisan nggih pamboyo penganten putri saking sasana panti busana arsa
kinanti dening Rama dal ibu mancing ing sasana wiwaha. Mawantu-wantu katur panjenengan Bapa Wiyana kang mongko pangarsane lampah. Mugi keparenga samta ing gati katur panjenengan kebengku gati Bapa Joko Susilo Ibu Sukarmila mugi kepareng homiyat saking palenggahan prapteng unjane kang sinedya ing sasana panti busana kinaryo hanganti tindak ingkang putra Rorayu putri Yulianti ahli madya. Tubuh putri mangke tindak pengantin putri kaayap kairing dening sedaya keluarga Bapak Joko Susilo punapa dene keluarga Bob Ibu Sukarmila. Mbabile sampun samto ingres samudyanipun murih kasebataning setya semoga daya-daya prapteng unggyane kang sinedya tinuju ing panti busana. Para tamu nyuwun donga pangestu mugi lampahing tata cara rahayu wilujeng manggih kayuwanan. Pangkur pelok 6. Cinajur ning wedhatama mretan kambo kembenganing pambudi mongko nadyan tuwa pikun yen tan mikani rasa sepalir sepa sambun samang sande pakumpulan konyakanyu ngeling somi ketawang tumadah kapipado Cokro Baskoro. Rinengga manis aruming pambudi soho sinurung haneteping reh darmaning tomo tinerbuka lengening suka kang wis binabar ing madyaning sasana pahargyan kang samya manunggaling sir budi rasa karso temah mahanane kang arso hanggayuh gegayuh ning kautaman nodi
maring sampurnaning agesang. Sabet belah ing kono to wau. Ana gondo arum ambabar sumabak konges ngebeking sasana pahargyan. Tan pantara dangu kawuryan ana teja ngenguweng meh Prabawa. Yekti tejane temanten putri kang binayang karya mijil saking sasana Busana. Lon-lon nan lumaksana gya kinanti manjing sasana wiwaha. Hamurwani hambuk kayawaraning suka pahargyan mantu ing ratri puniki. Lah punika warnane Sang Retna Dayanta nenggih Rara Ayu Putri Yulianti Ahli Madya. Wanudya anom dasare Sulistya ing warni hang rasuk Busana keprabon angimpo busananing Prameswari duk ing ayun. Pating kalebyar pating calorot lamun Catinandra panyayah kadi preduhangga sasra ing wanciratri. Sembada ing sedya sembada ing karya. Lah punika kadhang kang sapuhaken panjenengan Bapak Wiyana kang mongko pangarsane lampah prating unggyane kang sinedya penganten putri kinacara lenggah ing sasana kursi Badrayasa winangun suci. Sinengkuyung kasembuh donga pangestu saking para keluarga kang wis kinarbek ayap kairing. Satemah handayani mahanani tumanduk penganten putri sawus nyawus kinacara lenggah ing sasana kursi Badrayasa winangun suci. Para pangadepang dereke penganten putri wangsul suwang-suwang ing sasana piniji mangkono gelising panyanda swara suwarane gongso kang kinarya kurmat. Asung suka sasmito mugi santai gati Bapak Wiswito Bapak Agus Suwarno kang mongko duta pamethuking penganten kakung datar kantun sedherek Eko Supriyanto sekalian kang mongko pangeban Sekar Puspadi sakembaran. Kawuryan kanthi anggena resmantasaning Hapsari Rara Ayu Putri Yulianti wis kepareng lenggah ing sasana kursi Badrayasa winangun suci. Tumuliyang lajeng lumadining tata cara nggih pamboya penganten kakung saking sasana Pareman Arsa manjing sasana pahargyan.
mawantu-wantu panjenengan Bapak Witswito dalasan Bapak Agus Warno dalasan sederek Eko Supriyanto sekalian Kang Mongko pengemban Sekar Puspati sakembaran kaprasinebat Sekar Kembar Mayang dodo kabedo saking sasono kerobongan prapteng ungjaning Kang Sinedyo ing sasono Palerman pakurmatan Kang Saran Minggaing Ladrang Ubaya Cokro Baskoro Kapiwado. Saking sasono palenggahan Bapak Witswito Bapak Agus Warno Kang Angyai Jejibahan Luhur Mongko Duto Pametuing Penganten Kakung Saking Banti Palerman Arsemanjing Sasono Wiwoho kapurwakan pambedoling Sekar Kembar Mayang sakembaran Kang Mongko Ambung Pepasren Eden-Eden Murih Sang Seming Mulih Gumelaring Pahargian Ingkang Kawengku Pejenengan Bapak Joko Susilo sekalian Lumaksana prapteng ung yane kang senedya sung sasemito dumateng Bapak Eko Supriyanto sekalian kang mongko pangemban Sekar Puspati sakembaran estining penggalih sinar taning cepo tansah meminta nyuwun maring Gusti Kang Murbaing Titah mugi kasembadan mugi jumbuh Kang Ginayuh tumandok mring sinubagya penganten sekalian Kang Arso hanggayuh gegayoning kautaman nodi maring sampurnaning agesang netepi ila-ila jaring para kina para winasesto ing ayun ngeblat budaya kraton Surakarta hadining ret lumadining upacara pahargian ginelar ing pangajab penganten sekalian pikantuk donga pangestu saking sang yotamu sindan kang wis sami kepareng rawuh
kasembuh kanthi gumelaring budaya cakra baskara lelunan sung hormat prateng ugya ingkang sinedya manjing sasana pareman gangsaran minggah ketawan supa syukur kabeh waduh. Sebagai pengantin kakung, lelunan mandap saking wis bapak leman manjing wonten ing sasana wiwaha. Kinuntunan rahmating Gusti ingkang Maha Agung pamboyo penganten kakung lulus raharjo manggih kayuwanan para tamu tumuli anglajar lobat dining tata cara nggih rumentahing pangandikan pasrah saha panampining penganten kakung kanthi punika mawantu-wantu katur panjenengan ingkang winengkuing pakurmatan Bapak Sardi Saryanto kang mongko cudha kagung tetuang gandeng lampah saking keluarga panjenengan Bapak Sumadi Hadi Suwito saking Lawian Surakarta Hadi Ningrat iki kepareng ngaturaken penganten kakung wonten ngarsa panjenengan Bapak Joko Susilo sekalian ingkang kasarira
panjenengan Bapak Supardi Kepala Dusun. Jumenipun Bapak Sardi Saryanto Kapit, panjenengan Bapak Eko Sri Harjono Dalasan, Bapak Wahyu Trianto, tumunten Bapak Supardi Kapit, panjenengan Bapak Supardi Dalasan, Bapak Wiknyo Senen. Mbeli sampun samuteng res samuteyanipun, semoga Bapak Supardi mugi kepareng jumeneng abrajeng kinaryo lumadining tata cara pasrah saha panampining penganten kakung. Kawas tinggal sampun samteng res samuteyanipun kadhipura wekdal sasana pandyawara sawetaipun kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para sesepuh, para pinisepuh ingkang dadyan abekten, para tamu sinedhan kagung wiyah putri ingkang tansah winatu ing pakurmatan, utaminipun keluarga Bapak Joko Susilo dalasan para keluarga, ugi betul kata lumpen penjanipun Bapa Supardi ingkang kinaryo sulih sariro saking penjanipun Bapa Joko Susilo, kabareng no kula ing mriki nangkani menapa ing dados keparingipun penjanipun Bapa Sumadi Hadi Suwito dalasan polo keluarga kula kadawan hangaturaken menggah raos pangraos sing penggalih. Namung sak denipun kula matur sing ngaturaken menapa ing kados keparingipun langkung rumiyin sumangga. Tansah kula dereken ngunjakaken suka syukur kunjuk wonten arsanipun Gusti Kang Agung. Iji saking berkah rahmah saha hidayahipun saengga kula dalah panjenengan dalasan kula sak pangombyong. Pilih pisuan kula wiwit ing saking wewengkon kelurahan Jajar dumugi ing mriki tansah winantu boten wonten alangan satunggal menopo. Menggah ingkang dados wigatosing pisuan kula ingkang angka sepisan, kula kautus dening kadang kula anem dodigi Bapa Sumadi Hadi Suwito kinen hangataraken salam kawilujengan khususipun katur ngarsa panjenenganipun Bapa Joko Susilo dalasan poro keluarga minggahipun dumateng poro sesepuh saha poro pinisepuh kanthi atur pamuji. Mugi-mugi sedaya keluarga ing mriki tansah pinayungan ing katentreman kabegjan saha kamulyan. Ugi mboten katalumpen salam kawulujengan kula katur ing ngarsa panjenenganipun Bapa Supardi ingkang minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Joko Susilo. Salam kawulujengan kula kunjuk wonten ngarsa panjenengan. Jangkep ingkang angka kalih kados sampun dipun kawinaningi dening para panisepuh sarta wonten ing parpatan keluarga sampun dipun sayogyani bilih pun Bagus Sigit Adi Handoko ahli madya putra kakung turunipun saking bejanipun Bapa Sumadi Hadi Suwito dalasan Ibu Supriyatin Sawargi sami wonten raos sambeting katresnan kalian Roro Ayu Putri Yulianti ahli madya putra putri turunipun saking bejerpun Bapa Joko Susilo dalasan Ibu Suharmila ingkang pitalem ing Manggal RT 3 RW 3 Banjar Harjo ing wewengkon Kebak Kramat Karanganyar ing mriki awit saking pingertuk rahmating Gusti bilih risang pinanganten kagung dalasan para putri sampun kalampan ijab rikala enjang rikala ing dinten Sabtu kliwon surya kaping gangsal 11 April taun 2017 watawis tabuh sanga wekdal Indonesia iring kilen mapan wonten ing dalem mriki tansah pikantuk ridaning Allah wilujeng nirbaya nir ing sambi kala kanthi menika minangka jangkeping tata krami sarta netepi adat ingkang sangat kapundi dening para pinisepuh kula kautus dene panjenenganipun Bapa Sumadi Hadi Suwito kinen hangaturaken
Hamasrahaken risang pinangaten kakung pun Bagus Sigit Adi Handoko ahli madya. Katur ing ngarsa panjenenganipun Bapa Supardi. Engkang menika bilih. Risang pinangaten kakung sampun kasowanaken wonten kalarepaken wonten ngarsa panjenengan. Pramila katur ing ngarsa panjenenganipun Bapa Supardi. Kaparengan nampi kanthi lila legawaning penggalih ingkang selajeng ing mangke menggah badhe tumapakipun titi laksana tata upacara pahargyan menapa dene badhe kapanggihaken sawatipun kasumanggaken dumateng para pinisepuh ing mriki ingkang selajeng pun kaparengna kula dalasan para pangombyong ing mangke manjing dados tamu mangestreni suatur donga pangestu pandonga mugi-mugi sedaya tumapa ing titik laksana ing mangke wit purmadya wasana mugi tansah antuk ridaning Gusti wilujeng nirbaya nir ing sambikala makatan menggah menapa ingkang dados atur pangandikanipun panjenenganipun Bapa Sumadi Adi Suwita lumantar kula ingkang salajeng mbok bilih pisuan kula dalasan para pangombyong mandhapipun kula pribadi ingkang teneng tinanggenah ingkang ngaturaken napa ing dados paringipun kadang kula sepuh tentu kemawon kathah gegaran kalepatan ingkang tundhonipun mboten nuju prana dumateng para tamu sinedahan khususipun keluarga ageng panjenenganipun Bapa Susilo ingkang menika kula pribadi kanthi andhaping manah nglenggana tansah wawantu-wantu nyuwun lumutering samudra paksami so salajengipun ing mangke mugi tumapa ing titik laksana tansah pikantuk ridaning Gusti wilujeng nirbaya nek ing sambikala kanthi asesanti jaya jaya wijayanti mugi rahayu suka basuki kasembadan kang KSD makaten menggah atur kula minangka sulisarika panjenengan Bapa Sumadi Adi Suwita ing wasana cekap semanten bilih tepik bali assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun matur suwun tatas titis wijang arumbing pangandikan sake panjenengan Bapa Sardi Saryanto tumuli katampi panjenengan Bapa Supardi wekdal kasubagaken bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Njenenganipun para rawuh, para pinisepuh, para tamu sekalian ingkang kawula pekteni langkung-langkung dumateng njenenganipun Bapak Sumadi Adi Suwita Sagutra ingkang kawula pekteni. Keparenga ing mriki nggih kawula nyuwun pangapunten. Bilih ing mriki kawula ngadeg jejer wonten ngarsa panjenengan bilih ing mriki kawula minangka sulih sarwasa talanging basa saking panjenenganipun Bapak Joko Susilo sekalian Ibu Kinen hanampi menggah atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Sumadi Adi Suwita lumantar saking panjenenganipun Bapak Sardiyantowo dene langkung rumiyin semonggo kula lan panjenengan sami tansah kawula dherekaken ngunjakaken raos puja puji syukur wonten rasa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan kabagyan kadhitik nggih kula lan panjenengan sami kadangan dalem menika saged ngrawuh pepanggihan pahargyan ing dalem menika kanthi wilujeng mboten wonten alangan sah tunggal menapa dari mriki pindah panjenenganipun Bapak Joko Susilo sekalian Ibu ngaturaken kawilujengan menggah lampahipun putra temanten kakung so para pandherek pangombyongipun ingkang sampun kepareng nglarapaken putra temanten kakung wonten panti paguan kanthi wilujeng boten alangan setunggal menapa jangka pinggang nomor kalih mbok bilih panjenenganipun Bapak Sumadi Adi Suwita dalasan gotrah ngaturaken salam kawilujengan saha salam taklim mugi konjuk dumateng panjenenganipun Bapak Joko Susilo sekalian Ibu lumantar kawula kawula tampi kanthi suka bingahing manah dirgosok wangsulipun salam taklim saking panjenenganipun Bapak
Joko Susilo sekalian Ibu, mugi katur dumateng panjenenganipun Bapak Sumadi Sagutra kanthi pepuji mugi-mugi keluarga panjenenganipun Bapak Sumadi Hadi Suwito Dalasan Gutra tansah pinayangan saking ngastanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos manggih kawelajengan samtenipun. Dene atur kelangkung salajengipun mbok bilih engkau dah dalam nikob jiranipun Bapak Sumadi Hadi Suwito Sagutra ngaturaken putra temanten kakung pun Bagus Sigit Adi Handoko Ahli Madya. Ing mriki kawula minangka sulistarira kawula tampi kanthi sukai pengen manah ing samangke badhe kadhaupaken kalian putra putrinipun panjenenganipun Bapak Joko Susilo sekalian Ibu pun Retnaning Ayu Putri Yulianti Ahli Madya. So nyun donga pangestu mugi-mugi anggenipun musik minisuda so manggihaken putra temanten kekalih mangke purwa madya ngantos wisana tansah manggih wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa. Dene saking keparingipun putra kala wau badhe mbok bilih sampun tungkaping mangsa kula kepareng badhe kapanggihaken nut satataning adat ingkang lumampah wonten ing dukuh Manggal RT 3 RW 3 Desa Banjarajo Kecamatan Kebak Kramat Kalebet Kabupaten Karanganyar. Mugi Gusti Allah mangke paring kawelajengan samdayanipun anggenipun minisuda so manggihaken putra temanten kekalih. Nyanipun para rawuh para pinisepuh dalasan para tamu sekalian mbok bilih ing mriki sawanipun putra temanten mboten piyambakan kinarujuk saking sedaya para pandherek pangombyong. Mugi keparenga sumenis sawetawis sinartan mangke paring donga pangestu dumateng putra temanten kekalih anggenyo gebyur wonten ing bebrayan agung. Mugi pikantuk rahmatipun Gusti Kumawas manggih kawelajengan samdayanipun dumugi kagen-kagen. So ninenan pinangka dados tamunipun panjenenganipun Bapak Joko Susilo sekalian Ibu. Ambo bilih namo mekaten atur kawula minangka sulistarosa talangi basa saking panjenenganipun Bapak Joko Susilo sekalian Ibu. Bilih kathah kekirangan kalepatan anggen kawula matur sekirang runtutipun anggen kawula ngaturaken kula wau mawantu-wantu sanget pribadi kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Mbeblis manten kanthi panutuping atur kawula. Wabillahi taufiq wal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu purno gati lumat dining toto coror mentahing pangatiko pasra sopanam pining penganten kakung kanthi puriko wah yane mong sokolo lumat dining potroi nangkung wisudan tauping sri pinahargyo penganten sekalian kepareng keadanan mawantu-wantu katur penjenengan ingkang widhekuwi pakurmatan Bapa Rakiti Hadi Purwanto kang mongko pujangganing panggih mugi samteng gati ing sasana pinanci. Datang kantun Ibu Pangrego Pangadi Busono Mbak Yunita Ita Maharani mugi keparengo derek merati tesaken lumat dinding toto coro wisudan taping penganten sekalian para tamu serupa pitani pun penjenengan Bapa Joko Susilo sekalian wonten sukulyaning penggalih paring jumurnging pamuji donga pangestu tumanduk dumateng penganten sekalian pakurmatan lamat-lamat binarung lancaran kodok ngorek cokro baskoro. Thank you.
dedet tidem ing kono datan ana sabanake walang alise ler bremono panjaran sari sumerbak kongas hamba bargondo arum aneng sajroning pandapi pawiwahan nenggeh teko nyotir to winasa mangka sari-sari ning lintang rembulan ingkang dados lisah piyandeling para widodara widodari mertandaning dalu punika kebeking hapsara hapsari salendra bawono kang samya mangayu bagya mangestu ngara tumantuk mring sinubagya penganten sarimbit nenggih bagus sigit ahdi handaka kang wis sembada hayatukrami kalian Roro Ayu putri Yulianti badan diwara dadya sajuga manunggil dadi sawiji gumulange rasa cipta karsa kusuwing pamanggih kinarya pancadan mangurah mangrangsang sedya anggaya gegayaning kautamaning nadi sampurnaning bebrayan gambuing sedya tangkeping nola kang kaiket dening reh palakrami yekti mujudaken perjanjian suci linambaran tulus sing budi kanggo sembada hanempuh hukum agami suci tuwin hukum negari. Ginuntur rahmating Gusti ingkang Maha Agung Maha Welas Maha Asih satemah hamba bar lekasing gondro mulya lumadine upacara tauping pengantin sekalian tanggaping sasmito ibu pangrenggo pangadi busana maharani dekorasi Mbak Ita Yunita maharani kangwus berarti tesakan lumat dinding toto coro kerubungan kapurwakan bobot timbang miwah sanes-sanesipun jumbuh kapitadosan ingkang rinasuk pejenengan bopo Joko Susilo sekalian bobong birawaning manah astining penggalih ciptaning driya ngaturaken agenging panuwun dumateng sang yotamu ingkang sami kepareng rawuh kasembuh wiramaning ladrang kandrung binangun pancen mustati katur panjenengan bapa sadri dalasan bapa wagiman kang mongko duta pamethuk ing kadang desan mugi dodho piyambak saking palenggahan sung sasmita dumateng bapa sumadi hadi suwita miwah gotra keluarga kinatra lumebet ing sasono hargyo ya sasono wiwoho dunia suka-sukur panang tuwasa
sedi tanda yakti sakung prapani terus mengerti. Sung kormat rahwipun kadang besan lumebet ing sasana wiwaha Cakra Baskara wiramaning lelagon daya teka. Enggal papak no namani langgana gelar no kloso eadukna sani beda sambalen jada jada mambu kawe isin la age golek no salin total pete sakang kang sembah mengesem huyu daya etako enggal papa no Arno kloso Beadukna Seni beda Tambalen jada Ejada imamu Kawe isin la ake golek no salin Kilo iki waci Lakoti total pite Arno kloso Eadukna Seni beda Tambalen jada Ejada imambu Kawe isin la ake golek no salin Kilo iki waci Lakoti total pite tanggap tangguh kupuh daya-daya Bapa Joko Susilo kang wis hanampi rawuhipun kadang besan Bapa Sumadi Hadi Suwito miwah gotrah keluarga lega tiasing nolo bingah raosing manah mongko tamu pakurmatan Bapa Sumati hati suwita ing kepareng derek angestreni mbah paring tambahing donga pangestu dumateng putra penganten sekalian para tamu tumuli tata cara ngacarane sowanipun kadang-kadang kaneman mudha-mudhi garang taruna manunggal jaya ingkang kepareng ngaturaken tondo tresna taliyasih sinartan ucapan selamat kebahagiaan tumantuk dumateng penganten sarimbit katur panjenengan kadang kinasih Raka Mas Solikin duwe prasetyo sarjana pendidikan kang mongko tetinding karang taruna mugi daya martitesaken
kadang kaneman setunggal mboko setunggal tangkep asto asung pamuji donga pangestu tumanduk dumateng penganten sarimbit pakurmatan kabiwado lancaran mudha-mudhi cokro baskoro. Sulur dalitir datang kendatipun poro kadang kaneman karang taruna manunggal jaya asung pamuji dongo pangestu ngaturaken tondo tresno taliasih tumanduk dumateng rorayu putri Yulianti dalasan Bagus Sigit Adi Handoko setemah genyo bebrayan kinantenan bagyo mulyo jumbuh kang kinayuh sembeto kang sinetyo wiwit donya prapteng delahan poro tamu
sinambung lumat dening tata cara pahargyan kang wis rinantamake dening keluarga bapa Joko Susilo sekalian ngeblat budaya kraton Surakarta hatining rat penganten sekalian Deyodaya kepareng hambrebek lenggahing Rama Ibu ngapyantara sumungkem nyuwun tambahing donga pangestu ing pangajab ngenya kemareng mangun brayat ginayuan mring purbaning kawasa kadhe menika asung suka sasmita katur panjenengan Bapak Rusmanto mengko kang pinatah ang lolos wangkianipun penganten kakung mugi kepareng ngosameta ing gati ngambil atur katur dumateng panjenengan Bapak Rusmanto mugi kepareng jumeneng saking palenggahan hanya kating sasono krobongan lenggahe penganten sekalian ingkang kepareng ang lolos duwengipun penganten kakung kang kepareng lumarap saking sasono palenggahan ngapyantara sumungkem dening Rama Dah Ibu para tamu nyuwun tambahing donga pangestu mugi lampahing tata cara rahayu wilujeng niskala nalika semono penganten sekalian wis kepareng sameta ngapyantara sumungkem mring pepadaning Rama Ibu segera nampi sumungkem ingkang putra Rama Ibu kekalih panyayah kadi rinucit rucit jroning galih mandap saking hamparing keprabon bagus sikit ati handoko hangan di garwa kinasih rorayu putri Yulianti astining penggalih ngapyantara sumungkem mring pepadhaning Rama Dah Ibu sigra tumungkul amari kelu yayah konjem bantala wedhanane ngapyantara manembah ing jejeng kuning Rama Dah Ibu pinundi sinartan lengeng cepo rumasok ing sanu hari nyuwun tambahing donga pangestu dhateng Rama Ibu mrih estining driya genya mangun brayat ginayuan mring purbaning kawasa lir sinendhal mayang rasa jroning galih Rama Dah Ibu hanampi sungkeme kang putra penganten sarimbit panyayah tumepes ing waspada mawah ing pangkoning Rama Ibu sanalika temanten sarimbit angles kekes kadya tinelusan bebayongan anggo ngalumpur pindho kapok pinusunan
sabandurat datan pomiasa kedepan tarbe karekat temah jagrek pindo tugu sinukarpo punopot harunane mangkono jroning sumungkam angraras padaning romo ibu penganten hanggong inget mering purwaning dumadi nalika linerake ing jagat padhang anget bapa kang sembada angukir jiwa lan raga anget marang biyong kang purwa dadi papaning yoga brata salebeting sanga candra dasa ari kang kula wentah wiwit kalaning semono nganti dewasa paripurna lumadining upacara sungkem pangabekten mangkono gelising panyandhari ginelak rarase gongso kang kinarya hormat
sira angka kuru kaki Amelia manungsa kang nyata ingkang becik martabate apa engkang wus mongko pantes sira gorono kaki sartane kawruh